Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rizukna ziyaratal Makkah wal Madinah ma'as salamata li'ada ila haji wal umrah wa ziyarata rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi lutfin wa afiatin wa salamatin wa bulughul maram. Allahumma ij'al hajjahum hajjan mabrura wa sya'yan maskura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura wa amalan sholiha makbula. Dateng para pinisbuh pepunden ingkang satuhu kinabekten, dateng ketua takmir saha jajaran pangurusipun ingkang saestu kula hormati, para bapak, para ibu, sedaya jamaah rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kula kejawi ngajak dhateng panjenengan saha kula, monggo kita sami nglairaken syukuripun dhateng Allah. Awit Allah ingkang sampun paring nikmat ingkang kathah sanget dhateng panjenengan saha kula. Yawit saking kathahipun panjenengan sekula mboten mampu ngitung. Mila setunggalipun hamba Allah ingkang taat, kita nindakaken sedaya dawuh-dawuhipun, nilaraken sedaya awisanipun. Selawat salam katur dhateng junjungan panjenengan kula Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng sedaya keluarganipun, para sahabatipun sumrambah dhateng panjenengan sekula ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Amin. Bapak Ibu sadering kula lajengaken, sampun sami tepang kalih kula dereng. Nek mboten klentuk kula nate kok ngian silaturahmi wonten ing mriki. Ning pun sak derengi corona, sampune corona nggih nembe niki. Yek nek wonten sing dereng kenal kados sing dingendikake MC kala wau, nami kula Zulianto. Gubuk kula wonten ing Kemiri Sewu Sidorejo Gudian. Anak kula riyen kalih ning disuwun sing kagungan setunggal bulan Juni kala wingi taun 2022 niku disuwun kalih sing kagungan sakniki kantun setunggal nembe lulus SMP kala wingi teng Pondok Bina Umat, niki nyuwun pindah daftarke wonten ing Mantigo sing diremeni mboten ketampa, terus teng Mantigo nyuwun doanipun mugi-mugi benjing ketampa nggih. Jadi teng Mantigo anak kula milih ingkang napa menika asrama, dados mboten wangsul nggih hajeng derek asrama kala wingi teng Bina Umat kantenan nembe nyelengi 3 jus mengikuti jejak Mbak Yunirin. Mbak Yunirin teng Bina Umat 3 jus selesai daftarkan pake 3 jusnya niku wonten Man 1 Katampi nggih mboten wangsul derek teng pondok rumah sahabatku wonten ing Dresan, selesai 3 tahun bisa mencapai 9 jus, lajeng mboten kuliah melanjutkan intensif selama 7 bulan. Menika alhamdulillah saged ngrampungaken 30 jus
Lajeng diwisuda nggih daftar teng UNJ, alhamdulillah katampi PGSD jurusanipun, lajeng daftar teng Bina Umat sebagai musripah. Katampi ugi teng riko. Nah, perjalanan waktu adikipun ugi nyusul wonten ing mriko, dilalah taun kala wingi disuwun kalih sing kagungan. Mugi-mugi husnul khotimah. Kangge pengemut-emut kula ndamel lagunipun. Panjenengane mireng ponate nyetel YouTube kula dereng. UST Julianto Official channelipun. Menika lagunipun judulnya Selamat Jalan. Selamat jalan, oh anakku, maafkan ayah ibu, belum bisa membahagiakan dirimu. Hanya doaku panjatkan pada Yang Maha Kuasa, semoga engkau bahagia di keabadian. Judulnya Selamat Jalan. Sampun wonten 7 lagu teng YouTube, tapi kata-kataipun isianipun ceramah. Ceramah tidak semuanya dengan saya, tapi ada Pak Fauzi Satriana, ada Pak Kiai Bahauddin, Pak Haji Abdullah Effendi, ada yang lain-lain. Monggo, kepingin komplit utawi jenengan langsung nulis takdir uripku, mangke langsung ketok rupaku. Nggih. Bapak Ibu, kula iki badhe menyelesaikan, biasane mriku nek ngaji dugi jam pinten, Pak? Hah? Satu meke. Manut. Tenane iki. Ora grenengan, Bu. Lah, nggih kula iki ngaji jam 09.00 kudu rampung nggih, Pak. Nek teng riki manut sing ngisi nggih. Wah, padahal aku lek ngisi betah lho niki. Sing penting sak durunge jam 12 nggih, Pak. Heeh, berarti 5 menit tutup ya ora apa-apa. Nggih, ngaji niku tulisane NGAJI. N-nya kalau boleh saya artikan bermakna niat. Aniatu muktaronatu bilfi'li. Niat sing bener-bener niat padus ridhani Allah. Dan saya mas, niat sing bener-bener padus ridhani Allah niku kudu lingaji karo atini seneng. Orang merengut ngaji kok merengut, jabrut, mekru, metutu, wah jegadul, wah mes pokoknya elek-elek niku nyebeli niku. Ah nandaki nek ngajine seneng ki berarti ya monggo pengjawab saged tindak ngaji atine seneng, jawab nggih Bu. Saged tindak ngaji atine, ngajine suwe atine, ngajine cepet atine, rasido ngaji atine. Jawabnya pokoknya seneng. Awake sehat, alhamdulillah. Rizkine kathah, alhamdulillah. Ditagih utang, alhamdulillah. Sing utangi lali, alhamdulillah. Kok saya seru. Kagungan utang napa, Bu? Ngaten ta. Ya utang ki marake semangat hidup. Nek nyambut gawe petel katon nggih. Nggih, dados en niat. Gene apa? Golek. Ane apa? Amal. Amal ki sing iso ndadekke atine ayem. Lalu C jenjem. Ning ngaji sing tumrap sing nom-nom kok etuk ci tuk judu ki luwih apik katimbang nong gembira lho kok.
Kulo kirin ketemu tiang gen, kulo pas ngaji nuzulul Quran. Kulo ngisi nuzulul Quran, kur-kuran dikenal ke kalih sing ngancani kulo. Kulo langsung lirik, dikenal ke ana cewek papat sing dadi soft tamu, kulo ken milih salah siji. Dek semono nggo klambi ijo tak pilih yo gelem nek kae sesuk klambi ijo kae gelem tembungno. Ilat sedina iki ditembungke tenan, Pak. Dilalah gelem. Nah, ngarepe bodho ketemu bar bodho takjak nikah. Lila. Mula kula termasuk kategori cinta kilat. Masalahe nek wong arep nikah kok dedak leke kancan suwe, nek cara cah nom saiki pacarane suwe ibarate ngembuwoh kesuwen bosok. Padahal nek pacaran ki siji penipuan, loro pemborosan. Betul ta, Pak? Nah, pengalaman. Kenapa penipuan modar ketemu pacar iki le macak tenanan. Raine dipengiloni, wah rampung bokonge pengiloni kok. Enje pemborosan mesti golek sangu, ra etuk sangu njaluk wong tuwa, ra etuk golek utangan, ra etuk dol katok. Lagune niku lho Pak, kula kumireng ku jual baju celana itu semua demi nyai, aku kerja jadi kuli demi nyai. Nate mireng lagu niku wae sing lagu sinten? Sinten? Salah, sing lagu Zulianto niki wae. Okay. Kula wale taklet pripun Pak, niki wae sing lagu sinten ngoten ta? Nggih, niku mula nyuwun ngapunten, kula ora ana istilah pacaran, ngarepe bodho ketemu bar bodho takjak nikah. Nih, niku i ning dasare ngaji, niku sing paling pokok ya kuwi ikhlas. Ikhlase ngaji kuwi aja pati kondur nek durung ditutup. Nek pengen itu ganjaran okeh, limangkat disik dhewe engko le kondur keri le tengok no ngarep. Ya itu ganjaran ning sithik golek nggon rada mburi seneke dobel. Mila monggo Bu. Bapak niki bulan Dzulhijjah. Kalau Dzulqa'dah 4 bulan masuk kategori bulan haram. Nek dihitung dari tahun pertama di tahun Hijriah niku Muharram, lajeng Rajab, lajeng Dzulqa'dah, lajeng sakniki Dzulhijjah. Bulan haram, bulan yang dimuliakan Allah. Artinya apa? Kalau kita melakukan yang diperintahkan Allah, ibadah kepada Allah, pahalanya akan dilipat gandakan. Maka ibadah di bulan Dzulhijjah itu ada beberapa yang tidak bisa dilakukan selain di bulan Dzulhijjah. Contohnya apa? Siji poso Arafah. Poso Arafah ki onone yonong bulan Dzulhijjah. Loro ononing sholat Idul Adha kuwi ya onone nong bulan Dzulhijjah. Nomor telu ononing nyembelih kurban kuwi ya ming ono nong bulan Dzulhijjah. Mulan jenengan kula diparingi kesehatan ini jangan sampai tidak melaksanakan itu. Mula sesok nek ana kurban biasane sing mampu kurban. Terus nek arep kurban iki sing mampu tok-toke ra mampu.
ning nek arep ana bantuan sing mampu pengin di melaratke men eto bantuan. Nah, korban itu siapa yang harus korban? Yang mampu. Mampu nek cara guru kula niku le niteni mampu iki ngeten iki Bu, Pak. Jenengan nek di tabungan kok luwih seko 3,5 juta, umpamane di 5 juta, to 4 juta, niku kok jenengan jipuk 3,5 juta nggo korban, keluarga jenengan isih iso mangan, kuwi berarti mampu. Kecuali nek tabungan we ra duwe, ana nek mingsing dinggo sehariane, niku ora korban rapopo. Ning nek sing di tabungan luwih saka 4 juta, kok dijimuk 3,5 juta, kok isa-isa nggo mangan keluargane, kuwi mampu. Nek ngoten iki tuane okah niku sing mampu kudune. Ning ya kowe mau ana 3 golongan menungso, siji nek ana perintahe mampu dilaksanake, loro mampu ana perintahe tok-toke ra ngerti, gelem dikatakan tidak mampu, sing nomor 3 cendablek. Mbah kuwi perintahe mbah mampu apa ora, ndablek arep kurban maneman. Nampa wae mbangane kurban. Nun sewu. Kalau itu seharusnya mampu tidak kurban, ingat. Kalau saya, Pak Dukuh, siapapun tidak tahu, tapi Allah tahu bahwa kamu itu mampu. Kok tidak melaksanakan kurban? Ya sudah. Nanti akan menerima balasannya. Maaf. Kalau ini kalau ngaji ya wonten sing takon. Nek kurban urung akikah ki kurbane sah ora? Sah. Urung diakikah iki kurban boleh. Loh, terus bedane opo? Bedane nek akikah ki selama hidup sekali, nek kurban setiap tahun ono. Jelas ya? Nek didisik endi akikah apa kurban? Ora ana disik-disikan. Ning nek secara hitungan mau, nek akikah selama hidup sekali yo tindakno sik, engko terus kurban. Ning nek kurban sik terus akikah yo ora masalah, karena nek akikah niku tuntunane kulu ghulami rohinna tumbinga kikoti, bayi lahir ki tergadi kalian akikoi. Jadi nek jenengan de putra kok durung diakikoi, ibarat gadek ke barang durung ditebus. Kira-kira bapak-bapak ibu-ibu pun udah diakikoi dereng, berarti semene oke niki barang tebu dereng ditebus isih nang penggadian kabeh. Ah, ya Allah. Sing duwe kewajiban ngakiko iki wong tuwa. Ning nek wong tuwa wis ra ono, kok jenengan mampu beli kambing sendiri, itu sah-sah kemawon nebus awake dhewe. Ning nek akikah itu nek nderek Nabi hari ke-7. Loh, engko nek wis kliwat apa nek sepuh iku nilaine luweh apik katimbang sing ora. Cetong nggih. Luweh apik katimbang sing masalah nek ora kuwi ndak jenengan kula dadi barang gadian. Kula matur meneh, luweh apik katimbang ora, syukur nek jenengan ngaki koe ngundang kula. Tidak harus ya. Sing penting li nebus niku. Nggih. Lajeng nek rangkaian akikah kalih korban beda-beda. Nek korban bagi yang korban kan ana tambahan sunah to, Pak?
ora itu motong kuku, ora itu nyukur bengos jenggot, mulo ndek kula elek we tangu. Regane apa urung disembelih anderek korban, dadi sesuk kurnek bar wis disembelih dari tanggal 1 sampai tanggal 10 tidak boleh motong kuku sing ora etuk ki sarga lho Pak Bu. Dadi nek kula istri dan anak juga masuk. Karena nek kurban satu itu sudah dinilai sekeluarga. Dadi nek jenengan kurban iki tidak harus atas nama umpamane saya Julianto, sesuk tak jenengke istri saya, sesuk tak jenengke anak saya, enggak usah. Tak jenengke aku terus, masuk istri, masuk anak. Jenengan jenengke putrane, bapake yo melu. Ngaten lho. Zaman semonten nonton lho, Pak. Kula mboten nyebuti teng pundi. Kurban pasrah ke panitia masjid dilalah sapine iki sing dibleh telu, aku rumangsa melu. Ah, setiap sapi niku dikalungi jenenge sing kurban, jenenge niku dikalungi sapi sing kurban dilalah ana sing etuk sapine iki rada cilik muring-muring Pak. Kayak dek kayak lepuk kok dekku cilek ngoten niku, maaf enggak usah repot lah, dudu daging, dudu getih lan daginge sing tumeka marang Allah ning sing temuka datang Allah niku ketakwaane. Mula terus bahasan bangane rame kaya ngonten jenenge dicaguti kabeh wis sapi telu kuwi dinggo wong selikur aman. Ora ana sing muni ndekku kok kuru, ndekmu kok lemu, ora ngoten iku. Karang yo wong akeh niki yo beda-beda nggih. Ngapunten, nek wis kurban ikhlas yo cul rawel. Aja kok sirahe diculke buntute gendoli. Gitu Pak. Lajeng Bapak Ibu, nek kurban binatang kurban pasrahke panitia niku ora etuk kulite kok didol. Sirahe didol ora iso, kabeh diragat didomke. Malah etuk nek kulite dihibahke boleh. Ning dihibahke nek wis dibelah. Ojo sesuk kae nang namu kan wis dicong-cong kaya gitu ki, jangan engko nek wis di apa meneh kok didol, berarti korbane sapine tanpa kulit. Nek wis ngundang bakul sadurunge dibleh kae kono kulite engko tukunan ngono niku gak disembelih wis di akate ngoten niku padha karo mbleh sapi tanpa kulit. Niku nggih pengertianipun. Lah, kula wau Bapak Ibu, kula wau ngaturke salah satu contoh doa. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah ma'as salamat ali ada ila haji wal umrah wa ziyarata rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughul maram. Ponate mireng doa niki wau Bapak Ibu. Pun niki wau. Nggih. Pun apal dereng Bu? Nggih. Oh, berarti dereng nate maos. Niku doa nek jenengan do kepingin tindak haji maca niku bar salat. Sinten sing kepingin pengin munggah kaji Bapak Ibu? Sedaya kepingin mboten? Nek kepengen iku mboten sah deleng aku kira ndedit. Ngapunten Bu. Kula caosi satu riwayat bahwa orang yang naik haji itu tidak syaratnya tidak ada yang kaya, yang miskin pun bisa.
Jenengan nate mireng sing tindak aji mlaku. Mlaku. Setahun tekan ngriko, mangkat bar bodo besar tekan kono bodo besar, Pak. Setahun mlaku. Sangune dit sak yuto wutuh. Ora entek malah keporo ditambahi. Kali sinten? Iya kali orang-orang yang mengapresiasi wong tindak aji zaman saiki kok mlaku. Setiap pindah negara malah laporan nong dubes sing teng negara sing dilalui niku malah disangoni kok, Bu. Nate wonten sing mlaku, nate wonten sing nyepeda. Setahun pas nek jenengan daftar sakniki le nunggu pinten tahun, Pak? 35 tahun le nunggu kuwi ming mlaku. Setahun tekan. Aku nek niate ora gembleng ra mboten kelakon to nggih, Pak nggih. Nah, mulan jenengan kula ki nek niat tenanan itu pasti Allah akan berikan jalan. Kula riyin nggih nabung, Pak. Mboten sih mboten nonton niku. Nabung, niatnya nabung yang itu tidak diambil kecuali untuk haji atau umroh. Sakniki anggota kula sing derek ngumpul ke riyin go haji bareng-bareng, sakniki ngumpul ke meneh go umroh bareng-bareng sesuk, Pak. Setiap bulan 500.000 tidak boleh diambil kecuali untuk umroh. Walaupun bayar sekolah anaknya sakit tidak bisa diambil, karena kesepakatan bisa diambil hanya untuk umroh atau haji. Nah, niki, Pak, niatan itu harus aniyatu muktaron atau bilfi'li sing mantep. Ada ya, Pak Ibu, satu cerita gini, riwayat zaman dahulu niku onten tindak haji. Di zaman semanan urung ono pesawat bis urung ono, onone ming onto karo mlaku. Nah, sing tindak aji niku wau kondure mlaku kesel ngeyup nong ngisor wit. Dilalah turu di waktu tidur ngimpi. Le ngimpi napa mlaku-mlaku, gek mlaku-mlaku ki mireng dua malaikat omong-omongan. Ceritane ngoten niku. Tapi kula disohhehkan dalam satu riwayat, namun sayangi setunggal kula ki kesupen namine. Begitu mimpi percakapane malaikat dos pundi? Mas, malaikat sing munggah kaji tahun iki piro? Dijawab karo sing siji, sing munggah kaji 350. Jaman semono durung akeh, Pak. Sing ditampa piro? Ora ana sing ditampa. Lha jawab ngoten niku. Ning ana sing ditampa, bahkan wis etuk predikat mabrur dari Allah. Padahal orang itu belum haji. Urung ngaji, maksudnya urung munggah kaji, ning wis dianggap dening Allah munggah kaji tur mabrur. Lah kuwi gek wong endi? Wong kota Riyadh. Jenenge iki diduduhke diomongke karo malaikat niku wau. Nah, begitu mendengar orangnya disebut namanya dan kotanya, dilalah sing turu wau tangi. Oh, aku ming ngimpi. Terus dalam batine bilang, nek ngono aku yo ora ditampa. Wis, aku arep mulih, aku arep goleki sing disebut malaikat nanggo impenku wau. Goleki kotane ketemu, wonge ketemu. Dilalah wong niku wau gaweane sul sepatu. Dandani sepatu. Terus kemudian bapak sing ngimpini wau
tekon tak jenengan leres naminipun niki leres dalem niki leres ora pak. Kula ki wau wingi niku ngimpi jenengan niku urang munggah kaji kok wis dianggep munggah kaji mabrur ge amalan apa sing tok tindakke. Tukang sul sepatu wae yo bingung aku ki ora ana amalan sing istimewa ning tukang sul sepatu niku wau ana sing dilakoni sing wong dorang lakoni napa siji nek nyambut gawe dandani sepatu bayare piro-piro wae mesti ana lorong perkara sing ra tau ditinggalke. Siji nyelengi sithik nggo munggah kaji, loro nyelengi sithik nggo infak. Dadi duit hasilnya 1000 mbok menawa 50 kilo ditabung nggo haji, 50 kilo nggo infak. Sing 100 dinggo menghidupi keluarga. Dadi ming sithik sing ditabung nggo haji karo sing nggo infak niku wau. Bendina ngoten niku setiap etuk gawean. Nah, suatu ketika sing mimpi wau kepengin ngerti omahe ditutke mulih etuk dilalah sing tukang sul sepatu niku wau duwe garwa gek bobot nom. Dilalah garwane niku wau ki nyidam. Nyidame napa? Mbu masakan sing enak banget kaya-kaya bayi calon bayine niki wau pengin ngrasake sing dimasak wong niku. Maksudnya wong mbuh sapa sing masak ambune enak diambu oleh ibu istrine sing tukang sul sepatu niku wau kok kaya-kaya calon anake iki njaluk sing dimasak niku wau. Nah, suaminya tukang sul sepatu niku wau goleki sumber masakan niku. Dubengi sak kampung ketemu. Didodok lawange omahe elek, mendodok jebule teng riku dihuni ibu dengan dua anak. Suaminya sudah meninggal. Kemudian tukang sul sepatu ngendika, "Bu, cara basane jenengan kula ngoko, bojoku ki mbobot nyidam. Nyidame niku mambet masakane jenengan kepengin nyuwun sekedhik sing jenengan masak." Lajeng napa? Lajeng ibu wau ngendika, "Kisana, sing tak masak ki halal kanggone aku, haram kanggone jenengan." Wah, tukang sul sepatu kaget, "Bu, halal jenengan yo kangge kula nggih halal. Kok niki sing dimasak jenengan halal, kok kula haram? Sing jenengan masak niku nopo?" "Ngerti yo kisana, aku karo anakku kuwi wis 5 dina ra mangan. Lah aku mau mlaku-mlaku nang pinggir desa nemokke bangke ayam. Mula bangkene tak jipuk, tak masak. Aku halal, nek ra mangan mati. Wong ora ana wong wenehi. Mula tak masak etuk bangke ayam niku wau. Nek jenengan iso dahar makan jenengan haram, kula halal." Tukang sepatune nangis, "Bu, Pak, pamit mulih." Diaturke istrinya, "Bu, aku mau wis ketemu sing masak, ning ngerti ya, Bu. Bab ibu sing masak niku di anak loro, putra kalih, rumangan 5 dino. Mula mau etuk bangke ayam dimasak. Lah nek kanggone ibu halal, kanggone awake dhewe haram." Akhire nopo? Sepakat ibu sing bobot karo suaminya ki mau duit sing linabung nggo haji dijipuk kabeh jumlahe wis 350 dirham. Pinten Mas? 350 dirham niku nek dirupiahke pinten?
Okeh. Semoga okeh nggih, Pak nggih. Nek nggo munggah kaji sekeluarga wis cukup dijipuk kabeh diwenehke ibu sing duwe putra kalih urung mangan limang dino. Subhanallah. Duit sing arep munggah kaji dijipuk kabeh diwenehke ibu karo putrane sing durung mangan limang dino niku wau. Mula Gusti Allah langsung memberikan predikat urung munggah kaji nek wis dianggep munggah kaji dan mabrur. Karena apa? Duit sing arep munggah kaji diwenehke wong sing membutuhkan. Kalau jenengan duit dit 50 juta wis siap nggo daftarke suami istri, isu-isu didodok lawange tanggane gulung kuming golek dit 50 juta arep nggo operasi putrane, nek ra dioperasi mati biayane 50 juta nyilih sing arep nggo jenengan daftar haji ku mau ning le ngendika limbalek kesuk nek duwe kira-kira disilihke napa nggo daftar haji. Ayo, ati ini perang iki. Iki nek tak silih iki gek munine le baleke sok nek duwe. Aku engko nek ra daftar saiki sesuk le ngenteni pirang tahun meneh. Nggo daftarke napa disilihke? Daftarke bapake. Bapake niki wau disilihke ibu. Paron. Nek paron iso siji, Pak. Nah, bagi yang cerdas imannya perang kuat menang imane disilihke. Iki nek ra disili mati. Nek aku sesuk le munggah kaji iso keri rapopo, sing penting selamat sik teman. Putuske disilihke, dilalah Pak Bu. Dokter iki penasaran goleki sing nyili duit niku wau. Ketemu karo dokter sing operasi niku wau sing nyili malah didaftarke plus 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 plus, Pak. Munggah kaji gratis gak iso di pengarep-arep sok duwite bali. Ning beda meneh, Pak. 50 juta wis arep ndaftar haji, tanggane ndodok lawang, arep dijoli poman lemah 1000 meter mergo arep nggo nukokke mobil putrane. Kira-kira dijolke lemah napa nggo ndaftar haji? Halo. Bu, milih ndi jenengan? Daftar haji napa nggo tuku lemah? Iki lemah, nek ra tak tuku mung 50 juta 1000 meter, sesuk direbut uang. Nek munggah kaji sesuk ra ya isih ana wektu. Kira-kira nggo dijolke lemah napa nggo daftar haji? Daftar haji, Bapak cerdas sediku. Ini sing bagi orang yang emosional milih donyane alah mendaftar sesuk meneh nek duwe iki lemah iki kesempatan 1000 meter ming 50 juta. Onten apa 1000 meter ming 50 juta? Ana nek butuh tenan akhire dipikir-pikir-pikir milih sesuk le daftar sesuk nggo tuku lemah, dilalah basar nglunasi lemah malah stroke. Rakyat cilaka mencet ta nggih. Nah, monggo tirake kula dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah li adail haji wal umrah wa ziyaratal rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi lutfin wa afiatin wa salamatin wa bulughul maram. Nek arape rapal jawane
Ya Allah, berilah kami rezeki, berilah kami kesempatan untuk bisa ziarah Mekah dan Madinah, nindakke ibadah haji dan umroh, dan ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hati yang tenang, dengan badan yang sehat, dengan selamat, dan tercapai maksudnya. Amin. Dungane dawa mboten? Hah? Panjang, Pak. Ah ya diputus-putus ning lempat ngoten iki. Nek ora apal arepe ya jawane ngoten niku. Lah mila nyuwun ngapunten. Monggo niki kula matur ngaten iki mergane kaitane kalian Dzul Hijjah. Jadi wong sing mampu mau tandane nek korban mampu nek nggo aji niku nyuwun ngapunten pancen ragate sing sakniki mon pun meh 50 yuta wong siji. Nek kula riyen alhamdulillah murah tesih kula riyen 36 balekke 6 yuta. Dadi limbayar bayar ming 30 yuta. Gek teng ngriku wis ra masak lira ono kiriman nasi niku ming 5 hari 2 hari menjelang Armuna, 3 hari setelah Armuna bar kuwi ono terus sedina ping pindu sak porsine mriko nek awake dhewe iso nggo wong loro, Pak. Kula niku jajan sate teng mriku. Alah ya Allah, kaya simpale dipangan dhewe kok niku. Gedhe tenan niku nyuwun ampunten. Tenin kalau ben kula dijak-dijak dulan-dulan kalian sing pun apal teng mriku niku jajake barang nek teng mriku niku. Mila nyuwun ngapunten, ayo jenengan saat menika nek secara materi tidak mungkin, tetapi bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Anten mboten supir becak iso munggah kaji? Nah, supir becak niku iso munggah kaji napa? Apa mergo didit? Mboten. Budop supir becak niku wong ming kepengin iso munggah kaji nek secara materi kapan tangih lamun ra iso mbayari. Ming jaluk donga setiap narik dina Jumat emoh dibayar duit. Ning jaluk donga muga-muga iso munggah kaji. Dilalah ana penumpang kepengin numpang becake bapak niku wau, basan numpang niku dibayari emoh dilipati 10 kali lipat emoh, wis jalukmu piro tak bayar emoh. Pokoke kula jaluk donga pengin haji. Ah, tenan kalih penumpang niku wau bapak niku daftarke haji. Ya niku wau plus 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 langsung mangkat. Sakniki sing plus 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 bayari 290 yuta ora ewu. Saiki daftar sesuk mangkat. Nenek sing biasa ngenteni 35 tahun. De, sing penting niat, Pak. Niat. Kene ora kesampaian nek jenengan wis pengen etuk pahala imbang kalau nek jenengan tindak haji. Nindakno salat sunat 2 rakaat namanya salat sunat Isra atau suruk. Kapan wektune jenengan bar subuh subuhan nang masjid, bar subuhan taklim atau baca Quran. Terbitnya sekarang umpamanya jam 5.45 menit, tambah ono 10 menit nindakno salat sunat suruk 2 rakaat ganjarane padha munggah kaji. Hadisi sokeh Pak, kula gadah bukune. Ning dilalah kok ora apal niku hadisi. Niku nyuwun ampunten. Pun nate dereng salat sunat suruk. Nah, yo nek jenengan abot ora kudu bedino kok, Pak. Setahun pisan itu. Setahun pindo itu kok abot? Yo selama hidup sekali ngono lho.
Ming syaraté iki bar subuh ora entuk turu, ngaji, dzikir, ngenteni terbit, bar terbit let 10 menit gek salato. Ana sing mestani salat suruk itu pembuka duha. Nek duha kan afdole jam 09.00 tekan jam 10.00. Nggih ta? Jam 10 09.10 ki afdol. Ning jam 7 wis entuk duha. Nek niki bar terbit 10 menit suruk. Nek gek terbit 45 dilarang salat. Perputarannya paling cepat 5 menit gek salat suruk entuk. Sempurnane 10 menit setelah terbit. Iku nggih Pak Bu nggih. Nah monggo niku ganjaran ora menggantikan haji lho niki. Ning niku ganjarane padha tindak haji nek ditompo wong haji wi ya ora mesti ditompo kabeh ki diniati mulo Bapak Ibu jenengan kula ki nek ngibadah ternyata ra krasa wis jam 09.00 Pak. Nah niku jame ra leres to nggih Pak nggih. Niku rendet napa mblandang? Niku mblandang. Nek mblandang berarti yo saiki gek jam 8 ngoten nggih. Oh, nek saiki jam 8 ki bahasa Inggrisnya jam napa to? Clock. Berarti nek yamene kok gek jam 8 jame yo clock. Jadi sebagai terakhir kula matur, monggo jenengan kula mulai saat niki lek enggal disiapke bekale. Lah bekale apa? Ibadah haji itu ibadah yang tidak berkesinambungan. Dalam arti apa? Rampung haji rampung. Nek sesuk tindak haji neh iku wis ora ana hubungan karo wingi. Ning nek salat, saiki salat, sesuk kudu salat, mengko kudu salat. Berkesinambungan. Ning nek haji selesai, selesai. Makanya tuntunan munggah kaji ki ming sekali gini nek kedua ketiga itu rak mergo duwe duit ora awake sehat. Boleh. Ning sing wajib adalah sekali. Jane nek sing ping telu ping papat kae mbok yo mbayari sedulure ngoten nggih Pak nggih. Bayar sedulure ganjaran rak luweh akeh katimbang go mangkat awake dhewe. Mesake sedulure sing urung mangkat. Ngeten ta nggih Pak nggih? Aning sapa? Iya, apa bekalnya? Satu, iman. Iman itu hubungannya roh hati, yakin. Terus aku yakin aku kepingin haji. Mantep. Mula nek rung di duit yo sakniki lek mulai niat dhisik. Engko bar niat kaya sing tak aturke wau. Nyelengi cicik wae lah 1000 sedina, ora apa-apa. Mbuh, 20 taun ning rak wis niat karo usaha. Mosok hasilnya 10 juta kok nyelengi ming 1000. Rak ya ora wangun ta nggih Pak nggih. Mula iman iki harus kita kuatkan. Carane piye nguatke iman? Siji, nguatke iman ki seneng nang masjid. Bu, Pak. Iman nek kuat mau seneng kudu nang masjid. Jenengan nek salat jamaah niku lenong masjid karo lenong omah kerep pundi? Kerep masjid ya Pak nggih? Nggih, pengurus kudu nyontoni. Ini nonton buatan sing belas ratau nang masjid. Oh nang gak niku lagi omahnya nyedai masjid ratau nang masjid kok. Jaten kira ya sedulure miri sewu. Berarti podo. Mulah masjid kita seneng ono lah ya Allah. Masjid ini kan rumah Allah. Nek jenengan kula imane kuat iki mesti seneng nang masjid. Ya lungono dina-dina mesti adzan mampir masjid nek nggo montor dhewe. Kecuali nek rombongan. Liyane doran pengen nang masjid nek masjid dhewe dunek-unek. Loro. Loro kanggo nguatke iman ki seneng maca Quran. Bu, menurut jenengan Quran karo HP endi? Hah?
Mula ki ketua ngewasi kok sing ngaji ora ono sing enom to ya. Iki tuwa-tuwa. Ya karang tuwa ki jan kudu sregep ngaji wis dong rumangsane nek cepak. Aja tuwa kok malah teklek nang krikilan tuwek-tuwek. Niki nom-nom dateng pundi e, Pak? Ya Allah, Quran karo HP ki HP. Apik Quran ning le maca garap HP ku jenenge ngapusi. Saiki Quran kok ya iso dimasukkan dalam HP. Ning sing dibuka ki du Qurane TikTok. Apa meneh Quran to, Bu? Ibu-ibu, halo. Quran ki aja pisan-pisan nang omah minggu nyimpen duit. Ayo nek duit kok disimpen nang Quran ki alasane napa? Oh, men ra dicolong tuyul. Padahal duit ki nek disimpen nang Quran tuyul malah seneng jupuk. Mergane apa? Quran ki kan maca kok monggo nyimpen duit. Berarti sing duwe Quran ngenyek karo Quran. Nek mira dicolong tuyul ki gampang, nek dekekke ki tangawut basmalah, lemarine kunci tuyul ra iso njibuk. Nek ilang udu tuyul, Bu, garwane jenengan sing njimuk. Kula kelingane karo lagune Dek, biyen wis tak wenehi wujud Al-Qur'an kitab suci nalikane munggah haji ning tanah suci malah mung mritili ilang siji mboko siji apa kowe lali rowelingku wingi. Bu, jenengan apa mboten lagu niku judule napa, Bu? Napa, Pak? Oh, tali kotang. Tali kotang iki lagune rak dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak. Sai sine. Niki wae lagune pripun dek biyen wis tak wenehi wujud Al-Qur'an kitab. Judul lagi kitab suci kok tali kotang. Iya, baca Quran nomor telu nopo, nomor telu oke nole dikir istighfar niku nguat ke iman. Cetong ya Bapak Ibu, sing nomor loro kali niku ilmu. Carane piye le golek ilmu? Ya ngeten iki teng majelis-majelis ngeten iki. Nomor telu bekale takwa. Nek teng Mekah to, Pak? Teng Mekah niku kula riyen mboten nderek KBIH. Kula diri. Dadi arep turu terus ya karepmu, arep nang hotel terus ya karepmu. Ning nek melu KBI ya dijadwal jam semene pengajian, jam semene dono niku nek teng KBI ya kula riyen mandiri. Dadi umpama aku arep nang hotel terus turu ora apa-apa. Ha ning niate kan ket awal dono ki pengin ngibadah. Niku ya nek ora dibekali takwa ya tenan wong nyatane nang kono ki ana sing nek nang hotel ki ngejak nang masjid, bahasa nang masjid ngejak blonjo terus onten apa. Sing nomor papat bekali sabar. Wong sabar ki nek salat sabar dhisik khusyuk. Carane nek tes sabar ki gampang, Pak. Jenengan nek nang masjid golek imam sing suwi. Engko sing imami suwe ngerti jenengan tetep mangkat kuwi sabar. Ning nek cara ngene aku nek suwe wah ra watuk dadi watuk. Ning sabigis kok ngoten niku. Kancane ya nyaut ngoten niku lho, ya Allah. Ku jenenge nek ngono wis ora khusuk niku. Mula kudu sabar. Nah, sing nomor 5 bekale ikhlas. Kesimpulan Bapak Ibu, kula pun mau matur nggih, kurban di bulan Dzulhijjah ini kalau mampu silahkan untuk tunaikan. Syukur nek sing
korban iku wau ning ora etuk diniati loro lho. Aku rung akikah iki ya tak niati nggo akikah iki ya tak niati korban ra iso nek ngoten iku. Nah inu iki aku wingi ndek utang poso iki aku nyaur nih ya karo nyenen kemis apa do wae niku. Nyen sear golek pengiritan kuwi. Je korbane rung akikah sah. Tidak ada disi-disian, apik endi apik kabeh. Akikah ya ditindakke, korban ya ditindakke. Catetane piye? Nek mampu. Ah mampu ki piye? Wis tak gambarke kala wau. Ngaten nggih. Kula kinten mekaten ing saged kula aturaken.